Bali kerja bablas mancing. Awate iki ning iwake ambyar tenan. Iwake remuk. Iwake remuk ora iso diitung ya iki. Iwake remuk. Paling gede. Remuk pol iwake remuk. Iwake remuk. Kaile nomor 1, rangkaian 3. Timbele padha. Hah? Lembut iwake remuk e. Iwake remuk kabeh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14. Walah, tunggung wis kekebakan. Wis ngono bolo entuk tompo mancing. Alah mencelat rono barang.